Beto sentir napa nganu niku? Anu lampu ces-cesan, Pak. Oh, lampu cas ternyata sedulur ki. Ki nang kene ki ngono listrik ki. Oh, penerangane. Oh, nggih, wah nek dalu Padang nggih. Wah, istimewa iki. Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca nang endi wae panjenengan kabeh berada. Mbah kuwi sing nang Pulau Jawa, Kalimantan, Sumatera, Papua, Borneo, Bali, utawa ana sing nang luar negeri. Ketemu maning karo channel YouTube kesayangan panjenengan kabeh, Explore sawijining omah Mbok Rondo sing ana nang tengah alas lur. Mbok Rondo kuwi urip dhewean, ora ndek bojo, ora ndek anak, lan omahe durung ana listrike. Wow, bener-bener mantap sekali sedulur. Oke, dadi gawe keseruan video kuwi kaya ngopo, tetep tonton video selesai sedulur, men panjenengan kabeh ora gagal. Alhamdulillah sedulur, mau sakwise nglewati dalan sing lumayan berkelok-kelok, mblekok-mblekok, menggak-menggok iki akhire ketemu sawijining omah sing ngadeg dhewe nang tengah area hutan lan alas iki sedulur. Iki panjenengan iso pirsani sedulur, dalan menuju omah iki uga dikebaki karo tanaman-tanaman kacang panjang sedulur. Wah, iki omahe isih semi permanen sedulur. Iki dibangun saka triplek lanseng iki. Lah iki ibuke sing di omah iki sedulur. Bener-bener sosok ibu sing pemberani sedulur. Wah, assalamualaikum. Wah, mantap lho. Wah, iki nang ngarep omah iki juga uga akeh gedhiange sedulur. Wah, lho. Iki tak puterke kamera sedulur. Omah iki bener-bener nang tengah area ladang. Kok ngene iki. Wah, iki banyune nadah banyu udan sedulur. Wah, assalamualaikum. Wah, Bu Wah, mboten ana apa, Bu? Wah, cok masak teng mriki bareng to? Lah, cok damel nggo wedang. Oh, nggih. Wah, iki panen gedang. Oh, berarti cok sare teng mriki? Nggih, kadang Wah. lan nggon susah kok. Wah, istimewa sekali niki. Mboten enten listrike nggih, Bu nggih. Mboten enten. Oh. Jenengan nek dalu nganggo napa, Bu? Petengang. Oh. Beto sentir tok ngoten? Dalem Beto sentir napa nganu niku? anu lampu ces-cesan, Pak. Oh, lampu cas ternyata sedulur ki. Ki nang kene ki ngono listrik ki. Oh. Oh, penerangane. Oh, nggih, wah nek dalu Padang nggih. Wah, istimewa iki. Bar panen pisang napa? Lah niki teji kethek te niki lho. Oh, Kelas teji kethek. berarti mriki monyet kathah tasian. Kathah. Oh, Napa-napa niku mboten napa niku mboten aman. oh nggih. Lah Oh, nggih. jebule masih banyak monyet nang kene sedulur. Ki ibuke nek sare kadang nang kene iki sedulur. Susah ngenten iki. Wah, istimewa lho. Sedulure cok nang kene sedulur. Barek Klaraban. Ah, nggih, nek Jawa nggih. Kali sinten, Bu? Kali bapake opo ya, Mbak? Bapak iku pun mboten enten. Oh, innalillahi. Oh, Hidup sendirian, Bu, sampean gitu. Nggih. wah, kondelmen jenengan. Lah pripun caket dalan, Pak. Oh. Caket dalan. Nyun sewu kalih Ibu sinten? Asmone. Nggih. Sumarni. Wah, Bu Sumarni iki kadang tidur di sini sendirian, sedulur. Wah, Berani sekali. istimewa. Niki nanam napa mawon? Lah niku sek macul nek beras ganten. Macul iki Mbak jenengan? Nggih. Wah, Kecemburu ku mboten gede to. Ditek sinoman mawon. ah nggih. Nek yuswane sakniki pinten sakniki jenengan? Dalem Yuswane sakniki pinten? ya sekitar kula pun
7 Wah, tapi tasih Penting pelidut awake kok. awet nom ngoten lho. Masih kuat Wah. matu sampean rusuh. Istimewa ini sedulur. Lah, gadah putra pinten? Kula mboten gadah. Oh, Gadah ngrumati wek perunan. nggih. Nggih. Wah, iki karo Tekon pinara kok nggone kok nggih mboten napa, Bu. Untuk mawon mboten kedisian monyet nggih Bu nggih. Pisange Nih. mboten kedisian monyet nggih. Ini pisang jenis napa, Bu? Iki monyet awake Oh, dhewe. iki tunggal dimakan monyet. Bu. Monggo nek kersa nganu Iki pisang apa namanya iku? niki sepet madu. Oh, berarti rada sepet ning legi. Oh. Sepet ning legi iki sedulur, sepet madu. Mateng niki pun Sepet madu. Oh, ternyata. Sepet ning manis. Akeh monyete nang kene sedulur. Nggih. Wah, njajal. Tak ngicipi setunggal, Bu. Monggo dijahar. Men Napa-napa. men ora monyet tok. Ada kadhane kula sementara. Ampun, Bu. Bu, mboten bisa Bu. Oh, berarti jenengan maculi ki ambak nggih. Nggih. Wah. Lah niki sing teng Jawi niki bosok napa? Niku racun to niku. Oh, Maksudnya Bu, Racun niku bener. oh ki kenapa penyakit? Oh, iya iya iya. lagi iki sedulur. Ana gedang jenis gedang racun mewah ki. Nek maculi tekan kene sedulur. Oh, ki Sumarni iki tinggal nang kene dhewe sedulur. Ora ana listrike. Wah. Mpun Bu, matur sembah nuwun. Iki tak puterke kamera iki. Sebelah kene iki area gunung sedulur. Dadi ora maido yen monyete cok tekan kene iki. Wah. Istimewa sekali. Berarti toyone nganu toya udan niki. Sing gedhong niki teh ya udan, iki teh kali ngarep saking ngarep masjid. Oh, nggih lumayan tebing nggih. Maculi tekan mriko-mriko jenengan. Dalem nggih, atas sing nggih Oh, wah, gedhang niku. gedange ya manis. Niku dijahar. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Nah niku men racunan to niku. Oh. Ki sedulur. Bu Sumarni iki macule tekan kene, sedulur. Jenengan iso pirsani dhewe, sedulur. Ki seorang janda lho. Tinggal nang kene dhewe ora ana bojone, ora ndek anak, sedulur. Ki jan melas banget ki. Ki Ibu Sumarni seorang rondo sing urip dhewe nang tengah alas, ora ana listrike, sedulur. Ora ndek bojo, ora ndek anak. Ora melas ki. Sadar tuwa. Menjanda pun pinten tahun? Sekitar 20. Oh, 20 tahun. Oh. Ora jenengan mboten ados mulu. Walah sing napa. Boten geni yang. Wah, sedulur. Sosok. Tapi manis. Heeh. Bener rak rada sepet-sepet ning legi nggih. Gila. Sedulur, sosok Ibu Sumarni sawijining rondo, ora ndek bojo, ora ndek anak, sing urip dhewe nang tengah alas ki sedulur. Kita putarke kamera ki. Iki kene iki alas kabeh ki. Omah iki ora ana listrike. Wah, bener-bener kendel banget ki. Jajal tak keliling-keliling kebone Mbok Sumarni iki sedulur. Ki walaupun Mbok Sumarni ki rondo, ora ndek bojo, ora ndek anak, tapi macule tekan kene sedulur. Wah, apa nek awake dhewe ora boyoken iki. Macul sakmene ambane sedulur. Ki ana tanduran bibit-bibit sawi. Ki tak ubengke kamerane. Blas omah iki ora ana tanggane sedulur. Ki bener-bener sawijining omah. Seorang janda sing tinggal nang lereng Gunung Ungaran. Berarti nembe maculi niki napa jenengan? Wah, istimewa. Ah, nggih. Wah, iki. Oh, jebule Bu Sumarni iki
bar maculi nang kene sedulur. Wah, istimewa iki. Ku saamban-amban lemahe sedulur. Wah, istimewa iki seorang rondo ning macul sakmene ambane iki. Mbak kali sampan niku wau. Oh, nggih. Kali sampan kok nyirami mriku nggih. Wah, lek di berarti saben dinten teng mriki jenengan. Nggih, nek enjing. Oh. Kerja teng Bandung niku teng Semabiru. Oh, wis biru. Oh, berarti nyambi kerja teng mriko. Wah, istimewa. Lanjut artone arge apa kerja kono kene iki? Jaga kenal seniku sesasi nggih. Oh, nggih, urung mesti nggih. Ana mriku lak sasi lampu kala jagake. Ah, nggih. Mbok sithik mbok diparingi sakit-sakit langan. Nggih. Maculi ngeten iki pinten dinten, Bu? Iki semangat kerja masalah saliki. Oh, ngoten. Mboten sae nggih. Ki sedulur kesibukan ibuke iki wis umure 70 tahun tapi jeh bakoh jeh maculi ladiange ombone sakmene sedulur. Wah, istimewa banget iki. Walaupun omahe ibuke iki sederhana banget, ora ana listrike, tapi pemandangane ora kaleng-kaleng sedulur. Bener-bener sosok seorang janda sing pemberani sedulur, urip dhewe nang tengah alas, ora ana listrike, ora ana kancane, ora ana anake, ora ana bojone. Wah, muga-muga wae Ibu Sumari tetap panjang umur, sehat selalu. Muga-muga sapa ngerti entuk jodoh. Men ana kancane urip nang kene sedulur. Oke, kanca-kanca nang endi wae panjenengan berada, mbuh kuwi sing nang Pulau Jawa, Kalimantan, Sumatera, Borneo, Papua, Bali, Maluku, Dayak, apa ngendi wae, uga sing ana nang luar negeri. Muga-muga sakedhik setitik video iki iso ana manfaate kanggo panjenengan sedaya lan kagem panjenengan sedaya sing lagi nemokke channel. Aja lali like, comment, and subscribe men channel kesayangan panjenengan iki makin berkembang. Akhirul kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Nuwun. Nyuwun sewu mpun ganggu. Alah mboten napa-napa. Wah. Mboten ganggu wong kula nggih pancen ajeng kendel. Nggih, bareng-bareng sehat selalu, Bu.